Dang. Iya. Iki lho ketoki lho. Mah. Hah? Mah. Lah kok mau piye to iki? Nyapu isin barangnya. Kok diedit? Mah. Delon. Rajine. Iki rajin muga kepeksa apa piye iki? Wis iki wis, gelem ra? Enggak. Hah? Ra iso. Darane sing gelem piye? Iki sing gelem paling iki. Iki sing gelem iki. Aduh, piye iki isinan kabeh iki? Mosok isinan rek. Ini jere juara. Sopi. Hah? 1 atau 3? 2. Sum. Dengi 1. 1 isuk. Nyapa iki? Rada krosoyan. Awakmu. Idul Fitri. Wah, Rio ketemu Rio. Iki kakean gaya tok iki. Oh. Gaya tok tapi ragil ngomong iki. Sing sitok sik turu, genge kono. Sing iki apa ilul turu jan? Oh. Sing ngecas. Dah lurung mari dah iki dah. Piye to? Ndang. Iki lho, piye jar arek iki? Ayo dah, tuturin dah. Ya, Kakak. Ndang wis. Ya, benda adem. Anane digerakne ya. Resik-resik kok. Enggak, taman ngono. Lho, ora apa-apa, aja nyawang aku. Enggak mau. Etete ora ngerti ngono. Iki kaya Sofi. Kesuwen iya tre. Kan kok didelok nang YouTube, nang HP dhewe-dhewe tapi. Nang HP ku ora oleh. Lho. Gak oleh tre. Lah nang HP ku. Kudu nang HP wong liya. Wit iki padahal dhisik kaya wis arepe dikethok to. Hah? Iya. Jenengku kaya mata sarang sido. Iya. Dhisik pertama 150. 150 terus didol. Tapi malah api, malah mesti kok malah ketok seger gede ngono ya. Wong diketok dhuwur. Ya wis diketok iki dhuwur iki. Coba nang kutha-kutha jangan pakai kembangan iki. Ya tereng kembangan iki tok sing ngono.
Sing iki tukang ngombe es krim iki jere lek watu ngombe es krim. Kon panas. Iki lho. Sama tuh ikutin. Hah? Sama Hah? Iki. Enggak berarti. Lah kan Mbak Pu yang ngono misan, weh. Anake watu-watu tukone es krim. Lah iya, tombo kok penak. Tapi kok Kan gak kayak gak gak iya gak masuk akal. masuk akal. mulai awake pinggir kesel mau. Mesti tuku es krim. Lah mriyang kula mboten nonton, tapi lah misalnya watu gorokan rodok loro Panas ra iso kena ngomong. di es krim. Heeh, nah aku adem panas itu es krim lah aku kok mati. Ngomong. Lah aneh sampean apa Mbak Bu? Watu tok. Lah kowe lah. Aku penyakitku sembarang iki tombone sembarang.